jeng dalu jeng probor ini. Dalu omeko. Wah, pripun palartane? Kula api-api mawon. Alhamdulillah. Inggih saka pandonga pamuji panjenengan kula nggih pinaringan sehat. Amin, alhamdulillah. Dalu niki panjenengan ketok istimewa banget lho, Roma. Terima kasih omeko. Rumah semakin ugi jenengan, semakin lama semakin bersinar moncer jenengan. Alhamdulillah. Auranya terlihat. Terima kasih. Wah, niko dipun tepangaken priantun kalih kang wonten ingkang panjenengan. Nggih, Prabu. Pak Wotet, apa kabar? Alhamdulillah sehat, Bu. Sehat, alhamdulillah. Prabu pri? Kula api mawon. Dene karo sapa to, Du? Kula piyambakan. Walah, semakin tahun semakin seksi. Oh, terima kasih. Cantiknya luar biasa. Menjaga pola makan dan kesehatan itu penting, Pak Wotet. Nuwun sewu, batang menika sinten? Loh, lek ngene iki ngene lho, Mas. Dadi balance. Aku lho dilokne batang dipisui wis meneng ae aku ina loh ama sopirin. Kesek koncane Gus Miftah terus aku isu iso. Keseimbangan. Kok wis iso? Keseimbangan ngono lho. Maksudku ki sampean nggih kudu ngerti tentang Mbak Proborini, Mbak Proborini kudu ngerti tentang jenengan. Nggih kula niku. Piye to jerone percil, piye to jerone Proborini? Priyane jeroane kok rumah saku aku lho dilolokne iku lho ora. Saiki ora reken, Bos. Mbok Mas lho percil dancuk, percil asu. Aku yo meneng ae. Sabar aja, ya. Cuk. Iki rumah saku wong kok omonganmu benah kowe rumah saku. Wong kok batang-batangnya wong boten kok kula niku ngenyek tegese dagelan kondang niku mboten. Ini raimu kan? Kok? Gila mau apa nanti kapak-kapak nih? Bener kan? Yuk kau sambil ngomong, buriku tak urus ya ya sabar bu ngomong gini sak rombongan terus aku gak mau anggap rombongan eh? Lho kamu melok sopo? Aku melok Pak Minto terus urusanmu apa? Lah Pak Minto melok Pak Eko, wayangan beda. Terus ngono terus aku lek gak melok Pak Minto, gak melok Pak Eko terus aku gak mbok anggap mbok kene wong wedok-wedok nang kene wis ayu-ayu sanggulan kok kene jarikan kebayaan terus aku gak mbok lem-lem koyo liyane. Lah kowe njaluk balik njaluk dilemi lho opone wong kene ayu-ayu apa mung bundhek dhewe ya. Beda no, Pak. Pak Wotet, mosok aku iki kok bundhek ora, kowe cantik. Cantik kan? Aku wedok. Wes to, saking percilung nyawang awakmu mripate PC. Apa iki cantik-cantik sinden banyu iki? Surabaya. Aku iki teko Surabaya ado-ado. Kok gak didelok, he? Matane delok apa? Ojo, Jeng. Sopo sih ngomong jari bodi ini Probo kaya kulkas? Tidak lho, tidak. Sopo sih ngomong jari lengan ini Probo kaya cagak PLN? Tidak, gak ada. Gak ada lho bagi saya Probo cantik sekali. Terima kasih Pak Wotet. Nek iki lek ngelok naku dinyak-nyak dibanding-banding no kalau iki apa gak loro hatiku? Loro. Loro Pak Wotet. Masa nanti hatimu dulu tak dulu panas kok karena panas lah loro rumah saku kok ya iso kan ini nembangnya api-api loh kapan nembang apa? Masih aku ya iso nembang api-api ha? Oh iso contohnya ya jalan aku pengen neruk lah coro wong apa ki lah kebo sapi yang di buku keluar nih menungso yang di buku untute ya jalan aku nunggu toh jeblak apa sih dan sama nih bani rumah saku ya jalan nembang apa nunggu saku nih kersani kertas dulu kemampuannya itu ngundi ulang kertas nadanya mas coba mas santana-santana mas nada-nada dari matamu. Aku mbok kei naja, aku kok sok sak nada-nada nih. Gue juga ngomong. Masaku, aku kiri baju dan gue sok. Apa ini? Nembang apa? Mbok! Sakarepmu. Orang jajah Mbak Probo, yo pilihannya umpamanya sama Mbak. Sakarepmu ya apa? Nadanya C apa A apa B apa besar apa B. Nah no. Di ep matamu ya. Ngomong emosi ya. Di ep ki opo? Di ep ki opo? Kowe kudune ngerti. Bambang Perdiansah. Nadane opo? A minor. A minor ya opo lagu ini? Sak senengku aja ngatur. Lah iya, Pak. Aku mau tengok tok tentang wali.
api-api. Terus buka lah. Iku dasar ngono iki pembuka. Nyocokno kaya wong ape diapane. Nyocokno meneng lho jeneng ngono. Minangkani pamundute tuan rumah mas. Niki wae pamundute tuan rumah niku enten 3. Pepeling, terus bajing loncat, bubuk asmoro. Bajing loncat mawon, Jeng. Okay. Ya, bajing loncat. Ya. Pak Minto ngersake bajing loncat. Nggih. Aku seneng karo priyayi kene kok. Nggih, sae-sae iki. Pak Minto nang pundi to? Pak Minto tiange godi dhuwur, Mbak. Kok cilik deng saiki. Niki di bawah nih Omega. Iya no. Iya no. Pak Minto garis top PR. Bian Pak Minto di ketemu Kalimantan saya kini. Eh sebenarnya melek rapor. Lah aku ngomong cakap itu. Eh dijeglang ke lagi dah guyon lagi. Gak buat. Gak pak. Jeglang. Ayo. Kok apa? Kok wong tak perkes pisan. Apa ning perkes? Kurang diperkes. Apa ning perkes? Rong gelas geblak. Latu-latune. Ayo ayo. Gunung ganggu. Ngangkem gue ntar nanti tandui pak gue ini wes muni wes semadangka tuanjang hentuk patok harbok sitem patetan ganter iki kondang munggah belas mas ora pokoknya banter aku lagi kuat-kuatan lagi iya ya cepet cepet Yeah.
Pak Leon. Aku ora paham basa ngonoan, Pak. Di tangan. Waduh.